bolo. Wis terus ini bolo tuh. Assalamualaikum bolo Mas, piye kabare sampean? Moga-moga dina iki kabare sampean apik, ora ana sing pilek, ora ana sing ngeluh, ora ana sing linu, sehat kabeh. Tapi nek ana sing kurang sehat, moga-moga sampean ndang waras. Terus sapa sing ndang moga-moga ndang lunas. Iki masih edisi spesial Ramadan bolo. Dadi awak dhewe iki ayo gawe bukonan engko dienggo buka pas engko maghrib. Dadi iki awak dhewe masak apa dina iki? Lah awak dhewe dina iki ayo masak iki. Masak tahu isi. Tapi isine iki spesial bolo. Kok spesial? Ora kaya biasane. Nek biasane kan ana mie, ana cambah, ana kol niku. Tapi iki ayo diisi iki bolo. Rebung karo wortel ya. Dadi ora mie, ora kol ngono iku. Wis ayo langsung dieksekusi iki bolo ya. Langsung wae bunge di rajang cilik-cilik bolo. Bunge dirajang cilik-cilik. Iki bunge iki bar digodhog bolo ya. Bar digodhog. Terus dirajang cilik-cilik kayak ngene. Rajang kabeh. Rajang dawa-dawa ngene bolo ya. Nah, guys, bar dirajang terus dibalik neh ning kene. Terus wortele bolo. Wortele kok boleh. Wortel. Wortel iki ya langsung dingene ae bolo ya. Yang cilik-cilik ini. Cilik ini, wis sakmene wae bolo. Terus bumbune iki. Iki bumbu sik dienggo gawe isian iki bolo. Nggo mbumbune bunge ya. Langsung ae dikek uyah saithik.